patay ang mga Raymosi. Weh! Lihat ya ketepaan men. Namu manis-manis itu bui. Wah, oh, mending ini. Baik. Mbak. Ini lo mas, lombo se. Tidak apa-apa tak? Tidak apa-apa, ayo lombo se. Tenang nih. Sama tiba-tiba se, gak apa-apa tak? Yo, rodok loro, Mbak. Rodok loro. Sama gak tenang, gitu itu. Yang melaku-melaku pun emang kayak lo. Kan ya lo aku kena emang gitu. Tenang nih. Bersambahan manusia orang tuh. Masa? Harus nanti pacarnya tadi kok, Rene. Ya enggak, Mbak. Hah? Ya enggak, pacaran dulu ya. Tenang. Tenang, Mbak. Lah sing kae wingi ku? Iko mek kanca. Tenang kanca. Tenang, Mbak. Ya wis sik ngono ya, Mbak. Aku ae kok ijen yo. Lah, ngono ya nek sinyal iki. Lah apa ta, Mas? Kocer. Aku grogi, Mbak, cedek sampean. Ora apa-apa, kono apa sapa kok ning ndu. Ngipi apa ta, Mak? Aku ki mung. Aja grogi ta. Ya sampean manis e. Nek kene kono sapa-sapa aku ijen. Ki mau ibu ambek bapakku metu. Tapi aja cedek-cedek, Mbak. Aku rong sunat lho. Masa ta, Mas, sampean nek gedene rong sunat. Dan yo le ulat. Ulat jreke. Star apa-apa, Mas? Aja senyum-senyum, Mbak. Apa? Senyuman lu sampean dong ngalihin dunia aku. Loh, Mas, gini ya sampean. Gak apa-apa ta? Ora apa-apa lho, tapi ya Mbak ditulungi. Oh no. Hey, Mas, apa-apa ta? Enggak apa-apa, Mbak. Wong lanang kok. Enggak loro ta? Enggak. Enggak, Mas. Kok iso sih sampean tipu? Nyanyi sampean manis kaya ngono ki nyidik kok. Awas, yo minggir-minggir tipu neng kok. Iya, ndak kuat aku. Kuat-kuat lah jare Elana. Yo ndak masalah kuwi lho, Mbak. Tapi tiba-tiba wong lanang ki padha ae. Sopo, Mas? Kenal ta sampean? Kudu sapa-sapane, Mbak? Wis tolos ne ae. Aku pacar sini, duduk pacar sini tau. Udah mbak, saya mbak ya. Aku tanya buri saya. Nanti saya. Saya enak perlu duit itu tau mbak. Kini aja loh mas. Mungkin tak balik nek. Kau ya. Usah kini aja. Saya lo kasih di kate, harus gaya ulah kodoh ya karut aja. Dilu eno mbak. Mari tiba kok sampean tambah tiba maneng kok kini ae wis kini. Ora apa-apa mbak wis toh. Sa usah kini ae apa sih katanya nanti sih kini. Engko tak balik neh. Balik neh terus sampean kok suwi tak balik balik. Gak piye Sundari datang lewat kini barang gih. Apa sih mas? Nggak mbak. Bah tapi tengku nggak puwe nak mbak. Ambune gilani. Iya sih mbak ya. Si ya. Nyapa bol? Muka-muka imanku ndak tergoda mbak. Enek-enek aja mas kayak itu. Nyapa lu sudah di barang lipat gini barang di. Ini kita yuk perkoro. Ini nanti ya para nih kemke. Ngayu, kayak cerurut gitu. Tapi yo, cepet uang aja aku dini malah bingung pilih di ini gini. Ini nggak kayak sinyal. Sing sito nesu. Perjalanan dirabi bareng aja. Tapi bapaknya kok yang ono apa ya oleh. Boleh bol bol nasibmu. Boleh Sundari ya gini. Kabul ini di jalan. Sampai kesel gue kabul aku. Mbak Sen, ya apa sama nih kono ke? Bal-balan,
Nanti balmu kok renek? Angin kena bal-balan lah aku. Kok dengaran tambah kok sugal men. Biasanya lora. Sak sirku lho, Blok. Ana ngopo to, Mbah? Apa duwe keluhan piye ngono? Ora neng. Lah yo kok dengaren biasane kan biasa ngono kae to. Kok cake kok ndak penak iki? Awakmu lah rumangsa. Mbah. Sik to aku ki tak takok. Kok dengaren men sampean cake piye ngono? Emangnya aku duwe salah apa lho karo sampean ki? Jare jelasno. Ora nek salah lho, Bro. Kok panggah ngono to, Mbah? Ya lah aku duwe salah, tanpa sengaja aku yang njaluk sepura lho, Mbah ya. Barang to. Ana ngopo lho, Mbah? Awakmu ora dipegatan karo Bardo lho. Walah, mergo kuwi ta. Yo pon nek perkarane yumek kuwi. Ngene lho, Mbah. Lah kaya sampean ki wis sepuh, lek enek wong ndak sida pegatan wae prak ya bersyukur. Lah mosok lek umpama aku pegatan karo Bardolo, sampean opo ndak mesakne Desi anakku to, Mbah? Yo mesakne lho, tapi kan Desi engko lek umpama alam tak rabi kan di ayah sambungnya aku. Wah, Mbah, yo sing sabar to. Yo mungkin kuwi kudu jodone sampean aku ki. Yo tapi yo wayahe yo sida kok. Alah, Mbah, Mbah. Sampean ki wis tolek nesu. Engko elek lho marai. Engko gantenge ilang lho. Kan biyen aku ki elek lah mung nyek kok iramen lho, Blok. Ora, sampean ki ora elek lho, Mbah. Wong bagus ngono. Wis aja nesu ya, Mbah ya. Iya lho ora nesu marai kecewa. Alah, Mbah sentat iki kok. Aja demek-demek ngono, Blok. Alah, sampean lho wis tak anggap bapakku, Mbah. Piye, Blok? Bapakku. Sampeyan iki tak anggap wong tuaku lho. Dadi umpama lek enek apa-apa, aku kleru apa ya sampeyan tuturi aku ya ta. Yo lek no. Lah kok gawani duit akeh men to, Blok? Iya, Mbah. Aku lek duit akeh kok. Lek maringi Mbah, sapa to kae mengling dalan? Usiane ya sak sampeyan kuwi lho, Mbah. Sapa lho? Mbah sapa to? Pokoke pantarane sampeyan gek duwite akeh lho, Mbah. Iki lho wong tas nuku Oslo-Sloku. Walah tak kira tas open BO apa piye awakmu. Open BO ki apa lho, Mbah? Ya kaya awakmu kuwi lho open BO ki. Walah. Dodol Oslo-Sloku dibayar. Ngono ki jenenge open BO ta, Mbah? Bakul Oslo jenenge. Iya lah, ki uwake Mbah duitku. Tak kaya sampean, sampean ora ndinan duit. Bener aku ora ndek duit kaya kuwi, tapi aku duwe tanggung jawab karo katresnan lho awakmu gelem tak rapi. Iya ya Mbah, aku lo mek guyon. Alah Mbah sentati, mbok guyu ta. Nah, ya ngono. Ngono ki jan bapak sing paling bagus dhewe ya sampean. Bapak. Lah piye to Mbah? Beh duitku akeh ya Mbah ya. Oh jenenge aku kelingan Mbah sing weki aku. Sopo? Jenenge Cak Sila. Walah, Cak Sila sing wong tuwa. Nggih, konekku ki to. Iya, sing kondange bakul pentol raglem dituku ki lho. Walah. Saman prayu kenal to? Lah iya, kan yo tanggane awake to. Barengan sekolah kowe. Masa? Yo berarti yo pas Mbah kan pantarane sampean. Ya. Iya, wong sekolah nang Dewi aku nang Dewi bareng. Ya Allah, sampean juga iso-iso. Awakmu ndak tuan kabul lho. Ora ki, Mbah. Aku ki mung yo golek ibadah lho, Mbah. Nang dine wonge. Pamit juga kelambi sandangane ditinggal ning bengkel kono teko sprene yo kok urung mulih-mulih ning ndi ngono lho Pak. Allah, panggah penyakite bojomu kumatan. Ora lho Mbah, wong e lho wis sadar. Sadar kene. Wong dadang tak liwat to. Yo liwat to lho Mbah. Iya lho, aku liwat lho, Blok. Yo wis liwat to. Mak tua bra lho engko. Alah sampean ki modus lho. Ngono. Wis liwat to. Aku tak liwat lah no. Ya wis liwat to kene lho Mbah. Nah, yo ngono to. Bapak sentat. Iki sang njajal Oslo-Oslo, tak sila kok Oslo-Oslo njajal aku wae Oslo titik. Ya Allah, Mbah sampean ki kok iso-iso lho. Kira aku Pak ndang to. Tapi sing guyu. Ya wis demi bapakku sing paling ganteng dhewe, Oslo-Oslo gratis. Tis Bapak sentot. Oslo. Wis malam, Pak. Wis malam, Lho. Padha-padha Bapak sentot. Sing sehat-sehat nggih.
Aduh, rasa usengnya baru balik isi. Assalamualaikum keluarga Sakinah, tak ukel ki. Iya, keluarganya sampean ini ya? Ya, apa kok? Oh iya, pegatan ya? Eh, pegatan? Angkem murah, taunya apa? Ada orang keluarga api-api kok bisa pegatan-pegatan lambemu itu loh. Tapi ini tuh, Cah, lera pegatan ya wajah apa ini? Tangkemu ya, kok mau bojoku lah ya, diorang-orang aku kok. Oh, nenek, oh nenek. Pas tunggu kata aku ini, ya, pegatan ya? Saya aku ini mau dan ngocrok kok. Kok telung tinggi tuh, Cah? Kudune modin iku ya apa carane wargane iki rukun-rukun. Apa modin kawin? Iya, aku modin kawin. Modin kawin iku nikahno, didongakno keluargane rukun. Kok iso kok wangi iku ya bijak sih keluargaku. Ya gak to, Cak. Kabeh iki kaya daline wong-wonge lho. Al-muhafadzatu ala kan bisa lek. Iya tet. Ya apa ora ya kliru lek terusan ngono rek. Ya gak nek utak anggone wis nang kono iku. Sing anyar iki sing lawas kaya dipertahane to golek nek sing apik. Iya Cak. Tapi duduk bodho arek gendeng kok. Iki ya kenek lho Cak. Iya tapi bodho. Kok gak apa-apa gak ono pegat ae. Bojone pegat golek nek. Sampeyan duwe bojo gak? Ya aku utang tapi kok durung rabi. Utang tapi ora ben. Rabi yo pegatan lah yo wis padha oleh duwike. Ya gak oleh lho Cak lek ngurusi nek dhewe yo aku utang to mantian kok. Ning njaluk bayaran sapa ngono den kok. Lho sapa sing bayar lek ngono sampeyan pegatne piye? Cangkemmu Den, gak oleh kata ngono ki Cak. Iya apa sih wong aku keluarga api-api kok kon pegatno kok. Oh wis to pegat ono Cak. Ngono lek pegatan iku aku ben oleh bayaran ngono. Antem yo Den. Lah wis ngono lho. Lah yo gak ngono maksud ki aku iki. Masa lek iki Den ora ono Den tak tonyo apa kon kok. Piye to Cak? Ngono sih gak bersabar wong iki. Iki masyarakat gak bener iki. Ti pegatnya gak gelem, ditabene nek ndak gelem terus iki piye iki? Cangkemmu Den, cangkemmu iku krungu bojoku lek yo tak gak ada budenya sampean ini bojoknya muring-muringan dan gendeng lah ya malah peneran ya golek nih kotor kok mudin ini lelek bojone sih tak muting-mutingan yang kini muting-mutingan ganti nih mas itu kan ya ayem tuh Cak oleh loh tapi ini papa seumpama aku saya ingin di bojok itu di bojok itu terus rabi mana terus awakmu gak dedek mana mau parani mana mau kongkong pegat atau kongkong rabi ya kalau rabi kan pegat kan papa jatuh wong lanang itu. Wis sampe sik sitok kurang telu. Iya Den tapi yo gak ngono aku wis gak iso adil tambahan rabi akeh. Oh sampean iki iso adil. Masih rabi akeh tapi kudu adil wong lanang gak mungkin iso adil wis. Lek gak iso adil berarti sitok dipegat ngono. Cangkemmu Den wis tendang ta ta. Apa kok Den kon? Oh ta oleh nesu ngono ki ndak oleh. Kok ndak oleh ndak oleh kok bagus e. Bagus e ilang. Wis aku rabi sitok ae wis iku. Alah tak to pegatane lho. Tunggu iki suwe-suwe. Gak ngono ta bener wis. Citok apa to? Wis aku siji-siji. Langsung telu gak apa-apa tak layani ya. Tak tunyi cangkemmu Den. Aja nesu to ta. Wis moden udan gedeng. Telu apa papa iki? Telu kas yo. Petuk. Sik to dendang telu. Mo. Petuk. Piye ta yo? Ora apik nek gak gelem. Pegatne yo gak gelem, rabetne yo gak gelem. Assalamualaikum. Salam. Stoi. Tiba-tiba orang lanang ini podo ya orang yang sing pokro nalare.
Nyapa yang? Nyapa lu gune-gune. Orang nyapa-apa. Ini nesu tadi? Enggak, yang. Orang nesu yang sogel. Kenapa wakmu lunggu kuno? Nanti yang di lunggu sampean. Ini apa wak nyudeng-nyudeng gini? Bisa sirku tuh, Sun. Orang ada masalah apa, aku tak sogel, tak susah nih masalah aku. Orang apa-apa, yang? Nyemen-nyemen, yang. Wih. Ini masalah apa? Kalau wakmu ini kok kepo tuh, yang? Kamu kok kepo tuh, yang? Apa yang rauh lah, kayak kepo harus konco gitu? Aku tak ceritanya genah apa orang? Kapan aku sama ceritanya orang genah gitu? Bila salah paham kerep, tapi kalau ceritanya kan mesti genah. Ini apa lah wak, pengen ngerti? Apa rauleh? Tiba-tiba yang lanang itu podohi yang? Podohi pikir loh maksudnya? Ya podoh, nalari lo podoh. Kayak boyo kabeh. Loh, kok sih tau, kok boyo karo uang tipadak nih gitu? Sing sampean maksud podo sing sapa? Ya kabel iki lho bakno ya podo ora awakmu. Lah jelas jelas podo lanange kok ora podo lho. Ora kuwi lho maksudku, Yang. Ya podo sunat to, lha piye? Nalare lho sing podo. Ya ora podo nalare apik, nalare kabel bosok. Apik jereke. Lah kabel lho ngomong jereke arep berjuang. Sik lekas PDKT lho njaraki wong wedok liya. Iya ceritane. Kabel njaraki wong wedok liya, njaraki darah kae lho. Darah sing kinis-kinis kae ta? Iya. Masuk wong njaraki darah. Walah diomongi kok ora percaya ta awakmu. Lah jereke PDKT karo sampeyan. Lah mangkane kuwi, jereke wis arep PDKT arep merjuangne aku. Lah tibake lho cedhak wong wedok liya. Polae sura karu-karuan. Lah gara-gara kuwi ta sampean susah. Ya ora susah jane, Yang. Ora susah lho kok ngluwentuk gek ora patek semangat ngene. Mek mangkel. Padha ae lho iki jenenge. Susah karo mangkel meh padha. Malah ceramahi to, Yang. Ora ceramahi lho, jujur aku arep hibur sampean kok iki ora iso lho kon hibur. Yo joget-joget kok napa piye ngono lah hibur iki? Ora pantes joget aku ki elek. Yo percaya aku nalare yo ngono. Juga tadi tok sing elek nang api. Api jereke. Yus terus ora susah kono ngono. Gah, aku ndak arep susah terus kok. Lali karo pesenku mbiyen kowe, Bol. Wah, gak kai woi. Lek iki malah tayang. Woi. Wong yo. Iya tayang asal nunggu. Gue nara loro piye lo, Yang? Sik loro Sundari ka lo. Nyapa Sundari? Sundari. Lah ya Sundari nyapa? Lek niatmu nggih dolanan golek wong wedok liya, Bol. Aja Sundari sok jajal-jajalan. Dolanan piye to yang maksudmu iki? Kowe ora kelingan aku pesen biyen. Lah, iki apa maksudmu iki kowe pesen apa ning aku? Iki ora masalah mention lo, Bol. Kowe nggih mendem. Pesenku biyen, Bol. Pesenku biyen aku ngopo ora sik kelingan apa ora raimu ngono. Aku iki yo genah lo, Yang. Tapi iki pesen apa ning aku tak duwe tak dhewe kene kowe. Sing masalah iki kowe iki lo. Kok iso masalah iki lho apa? Teko-teko malah jotos aku iki. Kowe ngerti salahmu apa ora? Ya ora ngerti to, Yang. Ya sendiri kok gelo ratine gara-gara raimu iki to. Masalah ya apa lho rati iki? Kowe njaraki sapa? Aku ora njaraki lho, Yang. Lah sendiri omong dhewe ngono ae. Njaraki sapa aku? Ora ngerti ya nek njaraki sapa. Aku ya ora roh kok sing ngomong sendiri dhek susah nang mburi kono. Sik to, Yang, tak genah nih. Aku ki ora njaraki sapa-sapa, Yang. Lek aku mang tiba ditulungi Mbak Dara kuwi, kuwi memang iya. Kuwi lho, Bol. Sing dadi ini salah paham. Jelas nang sendiri. Aku biar merubahnya rasa aku cuman gue kayak koncok gue kain ini. Ya kok malah sini suku lagi nyapo? Kita nama. Iya pak gak kabul, Yang. Di kenal nih kono. Teko-tekon su horawa raspisan begi. Gak tepas blak. Nama Bol. Cek melang teko. Kenal raiku loroy. Dua tosok. Ya kae wong ning kono kae. Dik Sun. Tak diwiane, Dik. Kamu ning kono ndi lho? Kok bali desa. Kok bali desa jene. Wes, Dik, sewat men to.
Dik. Emang kok manis, Dik? Malah kok malah ngedul, Dik. Enak apa aja nih? Dik. Kok nyerak ngadol gitu nyapa sampean iki? Sampean lu manis ya. Nyapa wae rene barang. Yo terus sampean tak golek ini dhewe. Balik omah darah kono ae lho. Walah masalah kuwi to. Aku nyuruh nyapa apa lah darah iki. Wah aku lu tiba itu lungi bahkan dia yang duwe pacar aku nih jotoh sih sampai kayak gini iki. Siapa yang jotoh sih? Ya pacarnya darah. Wong aku nyemek tiba nih ngarepan yang tulungi goro-goro ti uber tayang ngarang cerita bareng bol-bol ngelanang podo ae jelek liane tapi lah aku lho ora dek ora-ora apa nih lek jomu ya ora ampun dek ampun dek ampun apa rasa no lepas PDKT aneh-aneh. Bol. Salah paling gaya. Aku gaya semaput masuk rai tulung ya Rudi Sun. Tapi kok suwi ra tangi-tangi ya? Masuk semaput tenan. Ini kok bablas tenan. Balik neh. Tangi tenan lah, masuk semaput. Bul, bul. Apa tadi kamu nak wangi rami? Yang mana gula bul, parfumku kan wangi kan dia. Sampai jenis perhatian lu. Lewat mulu, masuk di konok nih langsung. Belum sepi ndak tangi-tangi ngene lebih ya di anti yo semaput lho, bakne yo sik perhatian tenan. Ora perhatian, Bu, nek ngesakne jane. Sik terus sampean iki asline salah paham, Bu. Salah paham piye? Wong aku loro langsung. Iya sampean terus langsung, tapi lho aku karo Dara lho ora nek apa-apa blas hubungan yo ora. Mek aku mampir sareng aku tiba. Aku ditulungi Dara, mek ngono asline. Alah awakmu tapi mesra-mesraan ngono kok elu wedeng-wedeng darah terus ngono kok malah nyedek-nyedek darah udah aku lho Dik. Alah ya mendah bol. Kok ndak bener sampean kok ndak apal aku. Aku pun yo tau to ki reno-reno ngono. Ora reno-reno, tapi sak reno. Ya sak reno kuwi lho Dik. Sampean ku lho kok ndak percaya ambiku to. Aku ki lho tresna kuning sampean ku lho ya. Tenan. Iya nih sampean lho rene tak dunya. Tenan ora ngapusi. Ngapusi apa lho? Aku lho karo bapak sampean kon ngarit balik bindu yo mangkat. Wis neni wis meneng ae. Kurang piye to aku ki? Ya iya, Bol, dan aku yo paham. Lah iya ngono sampean kok sik nesu-nesu ae. Ya tapi wong awakmu tak sawang karo gara yo ngedeli bibi-bibi ngono kok. Lagi orang lu bila gak dipeksa. Ya lah aku mah negah milih aku. Orang ada dek, cinta aku kasih ku idola aku sing cantik dewe. Tapi tenang nama kamu orang hubungan harus darah. Oh kamu, ini kok nesu-nesu. Jom pasti lelek no. Makasih kok tadi yo. Yang mana dek nguyu barang. Orang biasa kok. Iya, saya cerai. Kita kok nyapa bol apa ora? Walah ora usah de ngamur ngene kok. Lah makane kuwi. Eh kan diplo. Kok bali desa? Lah, nyapa? Nyala golek sampean kuwi lho. Napa digolek wong jupuk lambi ngene wis teko ngomah ngene lho arepe. Lah nyatu randang teko-teko mangkane tak goleki. Apal aku engko mesti parane tukang ndi-ndi ya to. Walah wong yen dadak cethukan wong kocrok barang kok. Cethukan sapa lho? Tak silo, mosok lambi karo dituku.
Walah, wis beres iki klambine. Wis, ning bengkel. Ulah, susuk 2000. Mendah loh. Beh, mbok sumpah teh kok bengkel ora percaya. Ora percaya aku apal aku. Noh, pangga apal aku ae. Eh, sampeyan mencetukan cak silo ta, Yoan? Lah iya to, klambi ku lah arep dituku, kowe padahal klambi aku jupuk saka bengkel arep dituku. Aku lho wis seru. Lah kok ro? Lah aku kan ya cetukan. Kowe cetukan di koclok kowe mang. Iya, ki aku lho diwehi duit mergo kedel uslu-uslu. Eh. Kowe iki ngono kuwi to tibake. Ya emang diwehi duwe karo cak silo. Iya. Beh, beh. Iki tiba-tiba lah menyenani aku ini gak oleh gaya itu awakmu Dewi malah dudulan uslo-uslo ngono kuwi. Salah apa? Dudulan uslo-uslo lah aku mien ya mantan penyanyi ya priyur apa-apa toh? Gak salah lah ada uslo-uslo ke ya. Lho cak silo arepe tuku lah aku lah dudul apa-apa akhirnya ya dudul uslo-uslo kuwi malah mbah sentot lo tak gratisi orang bayar sentot kok gratis sih man, penae ya nyapa lo, awal dia menghibur orang ki berkah lo menghibur jere dia berolah nunggu tak silamu oke, ya lumayan toh wih, ini janda tepatnya nyok, kan mulai hei, kada isa nesu ki sehingga tersani siapa lo jawabmu karo tak silamu, mana tak gulai wih, kan mulai kuih pertemuan kuih hei, lo nyapa gulai tak silamu lepi je lah mus paling nuku slow-slowmu barang ki padahal slow-slowmu lo mekan jaku kan boleh kui tak gulane tak silo sik ta boleh kok slow-slow salah apa ta aku kok iso ngamuk-ngamuk i ngono ki lo uang gak gampang buder kan ini bardolo ki piye lo paham ane kok slow-slow padahal mek ngini ngini ki ngono golek tak silo gulung pisan alah mbok ben sakarep-karepe goro-goro orang dimasak ini terus mangan sambil ngene iki dadine mufus. Nang omah ta, Mbah? Kat mangan aku nang omah, lek utang runtung tak. Lek piye lho, Mbah, Mbah? Ini lho tak mau. Enak apa, Mbah? Aduh, senten ana kene aja mulai lho pokok ya. Enak apa, Mbah? Wis nang kono pokok. Hah? Piye to bapak sampean iki? Ya mbah aku ora roh to bol kat mangan awakmu ngono kok. Ya niku maksudnya ngomongin kok yo mlayu. Kene apa ya, Dik? Dak roh lho, Bol. Wah, engko sana wis neni neh aku. Biasanya ngono bol, tukangnya neni yuk. Tapi perkara apa aja neni? Lah iya, pakannya aku ngarit lu ya isek. Balik dulu. Nek apa mbak? Ini lho bol. Aduh. Ini piye? Entah nono kono pokoknya. Lah kan mang aku neng kini lho mbak. Kok pangga kau neng kini ya. Ini nek apa lho bapak sampean ki? Ya mbak, bol aku orang ngerti lho. Aku sana aku seneni tadi. Ora-ora. Tak mulai ya. Hei, ngapa mulai? Gini kok ngenteni to? Aku sana aku seneni iki padahal lupakan lho sik akeh yo an. Walah, boleh jare marep berjuang mosok karo bapak kowe wedi. Dira wedi lho, Dik. Mungkin mlek nesu yo koyo ngono kae kok. Ora-ora, tonton ngono kene. Wah, gendak enak seneng kok. Nyapa lho Mbah Dik nesu-nesu iki? Ini lho. Duh. Siapa kan tanah kono bol? Kat mang neng kene, Mbah. Tanah kono. Dene nek opo bae sampean iki, Dik? Kok panggang ngono iki? Lah aku ora ero lho, Bol. Wis ora delok ya, engko enak opo ngono? Ya wis delok nek aku tak nyamah e. Heeh, Dik.